Iya. Sesarengan muda laras Chandra Dewi Argosdayu wonten keluarga besar Bapak Sukarmin, Mas Mawan wonten ing Mertan Bedosari wonten ing Karang Tengah. Ayo Pak Rajet ora samong tamu maju rene wae. Masuk. Bagus. Apa meneh? Lah. Ada nih awal yang bagus. Matur nuwun. Iya. Sopo ki mau? Aku ki biyen nyambut gawe pisanan kene iki aku yo jek kelingan kok, Jeng. Apa? Oh, nang kidul kono nek aku. Nang kene. Oh, wis tau ning kene. Wis nek rak lerung Pak Diredi biyen nek kelingan. Oh, piyayene yo rawuh to. Wonten kelingan aku ini. Yo. Jane mono.